Lah iya, ngono lho piye? Lah potongan Peh getih iki. Getih iki doyok iki getih iki. Pas perang. Ndak. Macak. Suaramu suara gede. Terus aku lanang Anak nangis. Kan mak Tomo. nangis sing kemo. Makane aku jegrek kae. Ya berarti Ngene. Itu kok jegrek ning kono kok kuat kae gak gelem awar kancannya. King barang dulu. nyapa to? Kowe apa gak boleh aku pi? Video. Lah nyapa? Ini nama fotonya apa? Endi to? Nangis jegrek jugruk ngono lho. Menesuwi. Nesu ngamping lawang wis ora kok. Lalu apa itu? Wis berang. Lho ning ndi mang? Ya, sing kae kok dipindah. Ya. Piye alese piye? Kita gambaran nih. Iki kejawen berarti. Lho dua Ora dawa. Mau amplop ngomong. Sana kok iso. Masa? Duweni Ya anggitku karo pangeran iki disyukur. anggitku ki petuk wong sugih-sugih ngono lho. Lah dhewe sugih kok iso. Ya pangeran iki sugih. Sugih apa? Sugih hati ya? Sugih apa? Iso mikro. Sugih bondo. Duh. Sing ndi? Pangeran iki Pangeran sugih lho. Itu ngomong apa to? Oh iya. Nggih Pak Yai. Nggih. Pak Poi wis pirang sasi ra mulai. Wedi menebak ya, iki lugu apa ngadeg kok? Wes aja Tayang ngono. kembang kok. Iki masih semampe aja ngono wae. Coba. Kowe nek wis ngerti japaku. Ya, Japane dulu saiki. Ya apa ya? Ya, Dulu saiki ning. Neng, Jolali. Japane dulu. Wae Pak Po. Wae japane. Tang bisa. Ayam di. Oleh ke. Iki macake pegawe apa? Coba aku. Iki lho, Dinas perhubungan ngerti ora to lek kecil. Oh, sing menyamar ning. perhubungan rondo. Yo gak ngono. Kecil. Oh, enggak roh. Kok iso Menyamar. Tadi sapa tadi kan? Ngono kok gak kabar-kabar to, Po? Kecil menyamar lagi Ben apa tak kabari? Wedi nek dhuwitmu mbok ta utang. Tak weni aja utang. Tukang lotren iki. Dibongkarke lagi penyamaran. Piro? Penyamaran iki. Lagi dibongkar. Oh, gawe kabeh sing. Aku ndek ben petuk Lekwin kambe ayang beb. Kok milih mobil sing di bos tok. Mo Itu tembel. wong tak wong kok. Ini tembel. Mimi tugas gawe kabeh. Masalahnya karek piring. Piring. Ngomong Pak Bo ngono. Aja kuwatir. Kowe wong ndi? Magetan. Magetan wis to. Tak ature. Iki aja ngendal. Anu piye nggawa fisik lho, nggawa fisik nah, nggawa fisik nah. Gak oleh. Gak oleh. Iki masih ngene lah. Gawe yo rekoso wae aja ngono. Tarik pengen barang. Dikira kira apa? Po. Jiran bungkus. Wis ditulis mbake lho. Wis ditulis mbake. Alah lha nek pengen gak mugawe ya kepane kon karaku ya sesuk tak Neng, aku mau walak nih. Apa? Moh. iki mang mbok weni Dil. apa? Angus ta. Endi to? Alismu kok iso wireng melas ngono. Iki alis tenan po. Alah, biasane arang-arang. Dawa iki. Biasane arang-arang. Masa tak tanduri. Tak tambahin nih. Woi,
Kita pengen beda kan siapa? Karo Mbak karo Bunur. Dawang aku rambut gondol. Aku mau aksesnya langsung dari aksesnya gak enak. Sik to. Itu kamu kadang dia cekak ngono. Oh berarti kengke mendadak ya? Dan bosku. Langsung ditelepon bawahan bos kesini ada acara ngono. Neng, dan cepet dan metu neratan. Loh, kok ember piye to? Iki atasan kok ember piye to? Gak ada sandal. Gak kayak sandal, sih lara tuku. Ya tak tuku. Lah ketang men. Oh metu nggak? Loh, metu neng di. Engke metu tuh karo Lek Win. Omang lho. Ber, dan metu neratan. Mau aku gak sandalan lali. Mati kelagan tuku. Oh iya, aku ya wongmu lho Pak Po. Gampang kok tak kenal. THR. Wis tak siapno. Kandel apa tipis? Sapi kebo milih. Nonton dhewe. Nonton dhewe. Nek karo papok. Wih mbok kon neng pasar Kliwon. Padahal cah tipis. Aku gah. Neng kandangnya wong kan nonton. Bahaya. Iki wis diresiki cah. Rapi. Gak tak concong. Iki wis pirang-pirang vlog yo ngawur. Ke teman-teman semua. Ya ini ngeplak pura jalan ya. Hari ini Aku sibuk, aku ndek bani neng Surabaya, Mertombo. ngapa lagi? Apa iki Kistarahim Kowe. Iso kan? neng Sutomo. Aku petok kowe neng ndi kan neng Gadi. Kayak anakku panas. Bengi-bengi gitu. Yo. Tak itu sopo kan? Aku terus sengaja ora nyeluk enek mbok edok. Jangan lo anak bapak. Aku profesional apa ya? Malah Mia Khalifa. Sapa? Riset Google Mia Khalifa. Masa aku ngarep neng toilet lo, bingung. Tiba tik-tik. Iya toh. Kita pasti neng. Tik-tik ngene terus metu ngene lho. Ngene iki terus metu. Kowe nguyuh mbok ngono metu apa piye teman-teman? Gon kuwi mau didemek ngene wis metu. Lho, salah. Banyune wi lopoh ngene. Rasane cek. Tas durasi iki. Aku mata pasangan. Gue tamnal. Parane ber tuh. Turu to kok romangsane. Karek mapan ah nduk. Tapi enek sing kadang dielus ngene terus metu. Kaya ngono tekan ndi to ning. Wastapel Win. Jalur mau kuwi. Wastapel. Masih ngono wis jalur sing duduk apa sing jongkok. Ah tak muni. Yo. Arep Main-main. Ya teman-teman semua gitu. wis ditutup. Mulai ning aku. Mau urung kok. Nontonnya ning jebul baju. Bajune Neng ndi to? jeruk kan. Ora enak oh. Enak apa to? Lah kok ngongkon aku mah Pinter. poso ae. Alah, tangan poso bukan posone to. Boh. Resepe rondo suwi piye? Diragi. Mungkin nyapa nangis. Lanang kok nangis. Oh, dicetat bumu. Oh, cecep. Oh, iya no kok. Obat cetan ning. Nah, undang-undang. Ora. Cepat ya. Bumu. Oh, iya jere lho. Kita nonton. Kilo. Oh, roh mbok edok lho engko. Terima nyetot aku wi lho. Terima nyetot aku lho. Ya kan anakmu ke lho. Ora oleh. Ada aku. Aku lah. Bener. Gak oleh. Iya to ning maksudnya. Pas melocak. Yo mau ditekoki dirimu kok tekok aku. Jangan deh.
Nah anu ki moro to, Bu. Ngrasakno kecot. Enak tuh. Gimana masak rame? Kecot to. Masa? Kita kan enek. Ngono lho. Tenang. Piye to piye? Aku lair ruwe no. Kon wayahe isa-isa lagi lho digledek lho. Kanjeng bisa. Iya, nek sing duwe utang. Saya ngerti lungguh. Lah wong aku ora mbok apa rekrut to. Wis seje to. Nyonya. Nyawe iki. Kok iso? Bos, Ya, bos akeh. Dik, awas Dik. Usaha aja rame nih, bakal akeh ngono. Ora matok. Masa ujak di anu ae. Ora kuwi aja banter-banter suaraku. Pak D, mana kalau Pak D? Ini mau bikin kafe lagi. Iki aku gak mbok wae kupon to, Pak. Bawa. Iki hadiah apa? Magicom. Masa sebesar ini loh, terima bos sing wae Magicom lho. Lho iki ora perkara Majikam sak trek kene. fungsi. Hah? Majikam sak trek. Truk ketok sing digawa. Aku nyaman kowe timbang kowe adan. Sik to. Ngecok. Lah nek ngecopne nek ra nggo tangan ini apa iso mlaku dhewe? Gini bener. Ora? Malah Mlasa kabeh tanganmu. ngebang yo apa. Tonggo-tonggo Kalian tetap. pilih India atau Malaysia? Gitu. Rancang rumah samu gak kebun gede. Kuwi jirine arep saisa. Arep mbok. Iki ane yang saya pilih. Siap iso. Omongane wis tekan. Ngono ya. Salah ya ora direkrut kok. Enggak. Ini bagian resepsi Anu penting aku tamu. CEO yang menyamar, guys ngomong ambil aku.